Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Nuh ayat 21 ngantos ayat 28. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Qala Nuhur Rabbi innahum asawni. Nabi Nuh matur, "Duh pangeran kula, saestunipun piyambakipun duraka dhateng kula. Wattabangu malam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khosara." Lan piyambakipun sami tutwuri tiang-tiang ingkang bondo lan anak-anakipun namung nambah rugi tumrap piyambakipun. Wa makaru makrong kubbara. Lan piyambakipun nglampahaken apus-apusan ingkang ageng sanget. Wa qalu la tadharunna alihatakum. Dheweke padha ngucap, aja pisan-pisan sira ninggalake penyembahan marang sesembahan-sesembahanira. Wala tadharunna lan aja pisan-pisan sira ninggalake penyembahan Wattau wala suwa'a marang wat uga marang suwa. Wala yaghus wa ya'uq wa nasra lan nasr. Wa qad adallu katsira. Lan saestu piyambakipun sampun nyasaraken tiang kathah. Wala tazididz zalimina illa dhalala. Lan sampun ngantos paduka tambahaken tumrap tiang-tiang zalim menika sanesipun kesasar. Mimma khati'atihim amarga kesalahan-kesalahan dheweke. Ughriku dheweke dikelem. Fa'udkhilu nara. Banjur dilebokake ing naraka. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Mongko dheweke ora oleh pitulung saliyane Allah. Wa qala Nuhun lan Nabi Nuh ndedonga, Rabbi, duh pangeran kula, la tadhar alal ardi minal kafirina dayyara. Sampun ngantos paduka kendelaken tiang-tiang
sampun ngantos paduka kendelaken tiyang setunggal mawon antawisipun tiang-tiang kafir menika manggen wonten ing bumi. Innaka intadarhum saestunipun menawi panjenengan kendelaken piyambakipun manggen yudhillu ngibadaka mesti piyambakipun badhe nyasaraken para kawula paduka wala yalidu illa fajirong kafara lan piyambakipun namung badhe nglahiraken anak-anak ingkang jahat lan boten sami syukur. Rabbi ghfirli wa liwalidayya. Duh Pangeran kula, mugi paduka paring ampunan dumateng kula, ibu bapak kula. Waliman dakhala baiti ya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Lan sinten kemawon ingkang mlebet griya kula kanthi iman lan sedaya tiyang ingkang iman priya lan wanita. Wala tayyididz zalimina illa tabara. Lan sampun ngantos paduka tambahaken tumrap tiang-tiang zalim menika sanesipun kerisakan. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.